Mas Enjin, jangan bilang Pak dong. Mas Enjin. Ya. Oh, aku golpok dadi asisten ra apa-apa, monggo. Mohon izin nggih Pak nggih. Glundung aku. Alon-alon mlakune yang cantik. Podang kuning. Mas Enjin ingkang pundi, Bapak? Oh menika sengko dawuh. Monggo, Mas. Duduk di samping beliau silaturahim. Mohon izin Pak Gober, mohon izin. Iki Kang Mas senior saya. Oh ngaten, Nggih. Sini. Nggih. Kowe rada sane, Dek. Mohon izin ya Pak nggih. Sing menika. Kok Koko. Ngene aja temennya Pak Anji. Iya, oh iya, Koko ya. Ya Allah, Mas. Pokoknya tak solawati di Bapak berdua. Amin. Bene tambah sukses. Amin. Sok bojoku yang ngene-ngene iki lho, Mas. Lomo. Dermawan. Ya toh, Pak? Kilo jonggrang ya Dek ya. Jonggrang Dek Dwi.
mengganggu konsentrasi neng apa? Oh iya. Masa namanya Koko ini? Iya, Koko. Mohon izin Koko. Koko. Ayo Mas. Roro jonggrang kowe pancen ayu tenan. Ora mokal yen aku nandang kasmaran. Waspadakno prajuritmu kalaparan. Mula kowe dadi wanita boyongan. Joko bantu kowe aja kumalungko. Parang iki kanggo kuturung rampung koko. Asik. Mati Kang Mas Prabu Kebalas. Tobat kowe wanita sing pinter. Ora ngerti yen Pak Kenji karo Pak Koko niku hebat. Hebat ya Mas. Putra ratu pengging Prabu Damarmaya. Pak Enjin duwe aji sekti Gandawasa. Luar biasa Mas. Roro jonggrang manutosana pundhut garwa. Aja. Iya Kang Mas, aku duwe bebono. Bebonone apa? Anak sewu. Ayo. Sawangi kudu dadi. Iya jonggrang panyuwunmu tak turuti. Semar Oh Mulya. ya, kalian Pak sinten Dek Teki? Mas Koko. Lan mugi. Mas Enji Mas. Iya, pinter. Aduh, tetep tak simpen nang Oh iya. terus. Tandai pokoknya. Tak lebokke ning HP-ku Mas. Bukan lagi. Tak lebokke ning tasku. Tak lebokke ning atiku. Iya, Nanti iya. tak bawa iki. Nggih ta Bapak nggih. Amin. Yuk. Roro jonggrang kowe pancen ayu tenan. Ora Mokal yen aku nandang kasmaran. Waspadakno prajuritmu kalaparan. Mula kowe dadi wanita boyongan. Asik. Tobat Pak Enji pancen hebat. Luar biasa Mas. Iya, yen Pak Enji. Lanange Iya, putra ratu Wis ganteng. pengging Prabu Lomo tenan. Pak Enji duwe aji sekti Gandawasa. Alhamdulillah. Roro jonggrang manuta disawer Pak Enji. Manut Pak kula. Iya bando aku duwe bebono. Bebono apa jonggrang? Candi sewu sawangi kudu dadi. Ya jonggrang apa nyuwunmu tak turuti. Sembah nuwun sanget, kirang langkungipun nyuwun pangapunten, mangke bibar asar dipun lajengaken malih. Pinten nggih kala wau Bapak ingkang ngersake gubuk asmara. Acungkan tangan Pak niki wau. Mana Pak?
Masa Oh, saya niko, nggak niko, ditemani. niko, niko. Monggo Oke. Bapak. Nggih. Nggih. Monggo tindak mriki Pak. Jam. Saya kejauhan kalau mau ke sana. Nggih. Iya, Bapak kesini aja. Nggih. Kumisnya luar biasa indah banget bapakku yang di sana itu Yes. Wahdan. Oi. Yen lewat aku kelingan, guguk kae biyen tak Boleh sambil tepuk-tepuk tangannya, boleh nggak apa-apa Bunda? Masku yang ganteng, boleh goyang jempol, biar nggak ngantuk.
Bapak kenapa nggak ke sini? Masa saya dibiarin sendirian di sini, ya Allah. Iya. Oke. Catatan Yo. sajroning ati katat luntur saya ati. Aku kowe dadi karma Asik. marang mas Kacu kuning. wong asmara. Permintaan saking sedherek kulintang saking Tangerang, kru saking Semarmoyo, agen saking Tangerang, sampun katuraken monggo. Makasih Bunda Cantik. Makasih Ibu. Sembah nuwun. Kacu kuning ayang baik. nalika pingin kopi isi Rono mrene isih tak gawa mas ora bisa senadyan mung sedelo. Ini luar biasa ya mas. Hanya ibu itu terlihat sekali asli dari Sumatera. Ya, tapi apresiasinya kepada Injih. kita luar biasa, terbukti ya itu tadi meninggal bunga-bunga surganya. nggih, Berkah barokah pokoknya. Berkah nggih ibu. Mugi-mugi lancar rezekinipun. Amin ya robbal sehat. alamin. Yang penting nikmat sehat itu penting. Amin. Nggih. Hake aku bali nyuwun bagus wis kangen ketemu sliramu. Kacu kuning tak jak nunggu bali nyuwun bagus kumpul karo aku. Semar mulya Semar mulya lho iki. Monggo Mas. janji bengok bagus niteni saiki njur lali rusake awakku iki amarga
menika Pak Imam kali Pak Budi. Terah Semar nggih. Saking Lemawung. Semawung nggih. Lagunipun menapa malih? Loro ati loro. Bablaske si kucing. Mas Dewi krungu apa ora kowe? Gak usah tak baleni meneh. Ake ndang baliyo wong bagus kowe lunga ora pamit aku kacu kuning tak jak nunggu baliyo wong bagus kumpul karo aku loro ati dua. Ayo stop. Semar Mulya Lingi. Tio Trah Semar, Mas. Kurang apa aku iki dadi wani. Kurang ayu deh. Kurang apa aku iki ngene kesel.
Kijing miring, kijing miring wi. Laras apa? Matur suwun. Monggo Mbak Zaba. Bareng sampun pinanggi. Kok manggut papawu kerap moronggono atiku bingung sing tak pikir ora rumangsa udan krimis ing mangsa ketiga rada manis tansah katon ing netra ayo ketokan untumu untukku turu jam 8 ketokan janggutmu janggutmu ya turu jam 9 ketokan dadamu jam 1 turu jam 1 lampu terus tak pateni pikir ora rumangsa udan krimis piye Mas ing mangsa ketiga rada manis tansah katon ing netra yo
sepisan ketemu eneng kono kae kawang-kawang angel lagi goyang jempol boleh monggo. De Paryo. Pari. Enggak pakai no, yang no itu cuma tas no doang ya. Emang sampean di jeneng? Ya ada tas no Steven. Kepyak. Mau 6 ciropi ya. Bone Mas. Aku Yo. Kok nak ngantek kok Dek Dwi wingi karo Ajis. Dek Dwi kok kuncine mlaku dolan-dolan yang Kelapa Nunggal tanggung jawab sing ndang wis sah. Ya iya. Tanggung jawab Mas Herin Mbak. Raga tuwek ya raga tuwek iki ge aja nggo diongkak-angkak ya. Jangan mengganggu konsentrasi Dek Dwi, oke? Oke. Yes. Ayo. Ya lebokke Mas. Aku ngan. Yo.